Lapo kok iso ning ngelamun ndek langgar ngene iki sampean. Duh Sri, enggak Koyo susah ngono mak sampean mak opo mak? Nemen susah. Gak duwe ah. Gak duwe padha. Yo lek duitku ya bek Sri. Nimpi-nimpi ya. Lapo sampean iku kok ndek kene iku sampe kesambet ya opo sampean iku? Umi wingi lho. Apa oh? Nang omah ngeri-ngeri aku, saku lak lapo Sri nggak kabar buruk. Andan wedhusku muat. Lho, Tuk Sri. kok iso sih mak? Ya lak loro malah sampean kepateni mak, winginane go paten, saiki kepaten terus ya opo mak? Aku gak mau tahu ta Sri. Wong salahe kemenyek. Wedhusku wis digondol wong sikate tak pakani cek lemu. Wis digawa dikumpulno jare. Tibake moro ucul. Ucul kecemplung kali jare mbuatang. Ya Allah, emane. Tak kon ngijoli ta mau pokoke aku pancet loro. Jalan mak ya semurane sing akeh mak. Paling sampean gak ikhlas mak. Padha mbek Umi. Ikhlas aku Sri wong aku ya gak melok bondo mek bondo jeneng tok. Ya ikhlas ngene ya embo arek iku paling. Ya Allah, tapi dijoli ngono mbek Umi. Dijoli jare. Alhamdulillah wis. Lah terus sampean lapo kok ngeleng mau wis dijoli ae kok. Kuwatir ta aku urung dirupakno wedhus urung ketok nang aku kok. Ya wis ben dinteni jenenge sampean kok maknar loro. Ngono lah wis ayem sampean. Ayo wis jano mak kok sampean ngumpulno loro. Wis aja dipikir temen-temen sampean kok stres. Gak stres ngono Sri lah urung ketok wedhuse nae lho Sri. Ya apa kok jenengku kadung. Lah sapa ngerti sampean mari iki diijoli sing gawedhe ambek Umi. Mandarmu. Mandarmu koe sampean ndonga wae. Mangkano lapo-lapo iku sing ikhlas. Ikhlas aku Sri. Oh ikhlas sama. Kan lapo gondol konoan iku. Kuwi gawe konten mak aku iki mang aku kepingin terkenal ngono ah. Iya, cek duitku akeh aku delok wong gawe konten-konten ngene ku lho. Duit kok iso oleh kok atusan juta lho mak aku kepingin Sri. Ya apa gawe konten wis mak di wong loro. Gendeng ngono. Iya, gendeng. Ya wis saiki gak perlu api-apian mak. Syukur gendeng terkenal saiki duit akeh. Nek kulo saya. Saya wis aja pikir temen-temen ya. Iya.